8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Pitaning gumateli. Apa? Kembang rawe. Diaturke sing di weh. Sing mbok dudul. Piye? Ah, undul-undul rene. Kaget tau. Nggih, dari teman-teman Taufik. Nyuwun lagu Bojo Galak Lah wong. terus lek wong piye? Lah kuwi Lewung. Ki lagune Bojo Galak terus Lewung. Ya, saking kula Pak Mali. Nggih. Lagi diaturke setunggal pokok setunggal. Yang mana ini, no? Oh ya, yang ini dulu ya Mas. Kembang Rawe. Oh ya. Yes. Pondok Asri. D ada di Yoglek. Kembang Rawe Mas Notnet.
sampun Kembang gatel. rawene sampun diaturke.